jabatan kursi dading pawukir. Lamun to katingal abyor mompyor pating kalebyar pating calorot pating panjurat pindho kartika gumingsir papan. Sirat mojo risang penganten putri kanya ayu lan rahayu. Wis lenggah anggana raras jinajaran akakanten Astarama ibu ingkang pareng hanengga rawuhipun ingkang raka garwa kanthi ungling gending kebu biru. Kepareng panjenenganipun Bapa Ibu ingkang pinarak wonten Pandhapi Agung Kori-korne wangunan kepareng jumeneng sawetawis minangka paring pangurmatan katur Sirat Maja risang penganten ingkang pareng badhe kalenggahaken. Hadirin sekedar relasi tamu undangan yang berbahagia, nampak sekilas bahwasanya keluarga besar dari Bapak Jeff Rinaldi beserta Ibu Sukmayanti, beliau sudah menghantarkan mempelai laki-laki Mas Safriadi sarjana ekonomi, tepatnya sudah berdiri tegak di depan tenda kehormatan tuan rumah, menanti dan menunggu untuk istri tercinta Mbak Wulan Rahayu. Seketika beliau sudah saling dekat di depan tenda kehormatan, terlaksana dengan adat istiadat Jawa panggih temon kedua mempelai. Lamun to kacondro pilih Sirat Maja risang penganten kakung Muyah Putri sampun mandhap saking unggian kang tinuju caket anggenira lumaksana lumantar panjenenganipun Ibu Pangadi Busana ingkang pareng hamar titisaken adicara bebalangan gantal suruh, saling melempar suruh yang terikat dengan benang. Sekaligus panjenenganipun Ibu tata rias melaksanakan satu acara yang kita nantikan dengan sangat membanggakan untuk panjenenganipun keluarga besar tuan rumah Mbak Wulan Rahayu dengan Mas Safriadi saling berjabat tangan. Setelah berjabat tangan sengaja dibasuh dengan air suci yang diambil dari 7 sumur yang sengaja membasuh kedua tangan mempelai. Purnanira Den Wiji Tirta Perwitasari ingkang kapendhet saking Kendisari, ingkang kapendhet saking Kendi Pratala. Lamun to Senopati sakembaran Talangpati Talang Yuda ingkang kepareng angasta Kalpataru Dewandaru Jayandaru, kembar mayang cengkir gading ingkang anggadhahi makna kembar mayang ateges putra putri penganten ingkang anggadhahi semboyan anggenya nderek suwita wonten ngarsanipun ingkang raka garwa. Pratandha kembar mayang ya kembar pasuryanira, kembar busananira. Lamun to den sesuci kanthi tirta wening
Perwitasari. Ing pangajab Serat Maja risang penganten kakung ingkang hanggadhahi semboyan kepareng hangayomi hanentremi hangayomi ingkang raka garwa pebudayanipun. Katingal jinangkah samparanira penganten kakung lumaksana kanthi anggedruk bantala hamidaan tiga padha pecah saknalika. Pratandha wis pecahing antiga pecah saking panggulawenting Kanjeng Rama Ibu. Lamun to den siram tirta sekar den wiji tirta Perwitasari putra pambayun saking panjenenganipun Bapak Yefrinaldi Saribit Ibu kepareng ing mangkih badhe kalenggahaken minggah wonten Sitinggil Binaturata ya anglenggahi kursi gading pamukir. Segenap jajaran tamu keluarga besar yang menghantarkan panjenenganipun putra tercinta. Setelah paripurna beliau dibasuh dengan air suci dengan bunga 7 rupa. Mempelai berdua kembali akan didudukkan di singgasana pelaminan yang diikut sertakan panjenenganipun ayahanda mempelai putri Bapak Toleman beserta Ibu Tumiem Putri Daliana. Juga diharapkan dengan sangat untuk keluarga besar dari Bapak Yefrinaldi beserta Ibu Sukmayanti langsung bisa menghantarkan untuk putra putri tercinta didampingi dari semua kalangan keluarga besar yang hadir dari Sumatera Barat, tepatnya Pasaman Barat. Atas doa dan ridhonya dari Allah Subhanahu wa taala senantiasa untuk mempelai nanti akan hidup rukun, damai, bahagia, sejahtera, menjadi keluarga yang sakinah, mawaddah, warahmah. Kebersamaan dari mempelai berdua menuju singgasana pelaminan yang selalu didampingi panjenenganipun ayahanda dari mempelai putri Bapak Toleman beserta Ibu Tumiem, juga dari keluarga besar Bapak Yefrinaldi beserta Ibu Sukmayanti, sekaligus keluarga besar tetap mengikuti perjalanan mempelai menduduki singgasana yang diabadikan dari DWS TV ini wong punya gawe. Untuk Bapak Ibu dipersilakan menduduki kursi panjenengan. Namun dari keluarga besar Bapak Toleman sangat mengharapkan doa restu untuk panjenengan memberikan yang terbaik untuk mempelai berdua. Setelah beliau berada di singgasana pelaminan dengan gending-gending Jawa, kita kembali hadirkan lamun toka condro kurang condro Serat Maja risang penganten kakung Muya Putri
wus tumuju minggah wonten Stinggil Binaturata. Panjenenganipun Bapa Toleman Sarimbit panjenenganipun Ibu kepareng hanyepeng badanira penganten kakung Mbah Putri saha ngrapal japa mantra umbul donga putra putri Pambayun Gendho ayu lan rahayu kipun Bagus Safriyadi kalenggahaken pinarak lenggah Anggana Raras. Monggo untuk mempelai berdua didudukkan. Wus kepareng hangancik unggian kang tinuju Rama Ibu ingkang kepareng pinarak lenggah Anggana Raras saha ngantu-antu rawuhipun ingkang putra kekalih lamun ta Ibu Pangadi Busana Gyolina los dawuh pusakanipun penganten kakung mandhap saking kursi Rinengga mandhap saking kursi Pajaka Mulya bebasanto laku dodok marak sowan Kanjeng Rama Ibu tansah angantu-antu barokahing idi pangestu kanthi tangkeping asta ingkang putra putri penganten kepareng matur wonten ngarsanipun Rama Ibu ingkang hangukir jiwa raganipun putra putri penganten. Duh Kanjeng Rama kawula pun wulan rahayu ugi garwa kula pun Kang Mas Safriyadi nyadong dawuh nyuwun idi pangestu Rama Ibu kepareng kawula anilaraken Rama Ibu saha anetepi darmaning wajib kawula nderek dumateng ingkang garwa kawula mugi Rama Ibu saged paring barokahing senjata pamungkas manising lati panjenenganipun Ibu Tumiyem Putri Daliana mrebes mili banjir tumatesing luh kemutan rikala semanten ingkang putra putri penganten pun gendhuk wulan rahayu manjing saha tapa brata wonten garbanipun Kanjeng Ibu selaminipun 9 wulan sedasa dinten ugi panjenenganipun Kanjeng Rama ingkang hangukir jiwa raga ingkang putra kekalih lamun ta palilaing Gusti ingkang hakarya jagat putra putri penganten kekalih kalairaken saha kadidik wis ngancik dewasa ing wekdal titiwanci kalenggahaning siang punika panjenenganipun gendhuk wulan rahayu pun Bagus Safriyadi anilaraken remaja putra anilaraken remaja putri yenggir putraku sak kaloron kaya-kaya aku bapakmu ya aku ibumu durung tutup anggonku anggula wentrah sliramu sak kaloron ora mung puja lan puji Astuti Rama tebat sira tampa kanggo putraku sak kaloron Kanjeng Rama Kanjeng Ibu kawula tansah ngaturaken gung panuwun ingkang tanpa upami
senjata pamungkas Rama Ibu ingkang katuraken kawula tampi asta kekalih kawula petelaken wonten tengah-tengahing jaja mlebet wonten ing sanubari mugi ndayanana ing kasantosan. Purnanira Serat Maja den sembur japa mantra rinangkul kenempit-kempit pandheripun Rama Ibu anamung saged nyenyuwun wonten ngarsanipun Gusti ingkang hakarya jagat Gusti Allah Subhanahu wa taala. Putra kekalih mugi enggal-enggal pikantuk boneka golek kencana ingkang saged tata jalma kawujudan putra putri ing mangkih dados putra putri ingkang soleh solehah. Lamun to panjenipun putra putri penganten jumeneng nilaraken Rama Ibu kundur pinarak lenggah anggana raras. Anamung tansah nyuwun barokah idi pangestu. Mugia putra putri penganten tansah sayuk rukun antut runtut bagya mulya tembih saking biro gudolan kencana. Dasaripun Cinandra Serat Maja risang penganten kakung ya bagus pasuryanira. Mikulai dedek piadek ira saumpama tamtama tatak tanggung japrap tengendon. Anampi sesaji ngancik adicara kacar kucur tumplak punjen tompo kaya. Kawujudan sesaji ing isinipun arta receh wos kuning kacang kawak dele kawak dalah sak pinunggalanipun tinampi penggaing ingkang raka garwa pun menyonayu wulan rahayu. Serat Maja risang penganten putri dasar wanedya ingkang tasih kenya lamun to ngagem busana sarwi retna busananipun saking Surakarta hadiningrat ingkang katingal abyorma pating galabyar pating calorot pating panjurat pindho kartika gunung sir papan. Kalajengaken menggaing gending ladrang sekar tejo adicara dahar kalimah gembul bujana Andrawina dahar sesarengan Serat Maja risang penganten ing ancik wonten ing sasana rinengga setya bekti mring guru nadi ingkang putra putri penganten andedulang garwanipun kosok wangsulipun penganten kakung pun bagus Saifriyadi Syafriyadi ugi andedulang ingkang raka garwa. Serat Maja risang penganten putri kenya ayu lan rahayu. Putri Pambayun panjenenganipun Bapa Toleman sarimbit ibu. Kanthi ngagem busana, busananipun penganten putri cunduk mentul pinasang tata pinatut. Rikma ingkang akad tingal janges. Kadya alisnya nanggal sepisan mripat kocak ambelalak damar kanginan sebungkul bawang.
Irung bangire semu sepet madu rintik-rintik miji timun pipi nyonduren sak cuwih lambi sinigar jambe jangganyo mangulan-ulan ara roncen kawujudan sekar melati ingkang katingal anggondo arum wis kadya aruming swasana pandhapi agung ingkang amengku gati bapa Toleman sanimbit Ibu Tumiyem Putri Daliana kepareng sesaji nganti adicara bedah saha sempaling ingkung wis kasempal dados kalih pratandha manunggaling katresnan jati putra putri penganten anggenya hangayai jejibahan luhur manjing wonten ing korining wewangunan lamun to kenya ayu wis pinarak lenggah anggana raras ing mangke pahargyan panggih mboten dangu badhe paripurna kawula ingkang kepareng lengser saking pandhapi agung bilih atur kawula kirang nuju prana andhap asoring manah nyuwun pangapunten kepareng kawula lengser saking pandhapi agung Katiha Sesanti Jaya Awijaya Wijayanti Rahayu ingkang sami pinanggih Suradira Jaya ningrat lebur dening pangastuti kanthi lengser kawula ngaturaken gung panuwun ingkang tanpa upami bilih atur kawula mboten nuju prana mandhap saking pandhapi agung kanthi atur wabillahi taufiq wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik hadirin sejenak relasi tamu undangan yang siang hari ini alhamdulillah semuanya bisa hadir di hadapan banyak tuan rumah memberikan doa restu untuk mempelai berdua juga selamat datang untuk keluarga besar staf desa dari Wanareja dari Wanamulya yang senantiasa sudah hadir saya ucapkan selamat datang dan selamat menikmati hidangan yang sudah tersedia juga ada Mas Reban Sugeng Rawuh nikmati hidangan terlebih dahulu. Loh ada Pak D saya ya Allah tadi nyuting saya nggak nyapa dulu karena masih memegang mikrofon. Oke sekaligus hadirnya panjenenganipun manajer dari Idola ada Mas saya yang hari ini senantiasa hadir tetap menjadikan satu kebanggaan Mas Bagas Arianto ya. Wajah ganteng wow dengan suara yang merdu beliau terpercaya selaku manajer dari Idola